Cik. Matur sembah nuwun. Mireng-mireng dong.
apa mung guyon sepedane sayang sithik ra ono pirekone aku seneng nyawang slirane sayang sithik ana sing duwe diundu yen sing abang arah pirang-pirang duwe bojo aja dirusui yen sing legan lak pirang-pirang kuning disenggo apa aja diganggu ana bojone lencer kuning wae wong liya lo amek kayu ranggawa arit dicoklek ing rusaki tangan golek wong ayu ra petho dhuwit ditakoki golek pangan ya ya tambah maning ayo mas tambah maning ayo mas tambah maning cikiwir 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 oh ya oh ya cikiwir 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 oh ya bon ya bon Pak sing mbok sempetke gak gugu nyawer penyanyi lho lah iya lho lah iya Putri
Sekolah momong bagi ganti lali janjine lah. Monggo, sekolah momong laras irama. Nggih, gampil. Putya pangekesing tur angkara. Long-long ing driya mangu. Semoga hingga kebareng badi bangsa sampun keberengang wali bangsa lumaran tol Pakiman Laras Irama dalam sekolah ngomong sekolah derek moga barikan mendengarkan
selawe cipok songo karina belas nikah pikir melu duwe tipek wong liya aku ra ikhlas kok kebablasan ya? Lah ngopo kok ning kono lho? Ngatur Denarto nggih.
Alhamdulillah. Terima guyu kowe 500. Gubuk asmara. Lanjut napa mpun Mas Pur? Lanjut. Wah, lanjut terus. Catatan sajrone ati. Tekan nutur saya merati. Aku kowe dadi Matur suwun Mbak Yani, Mbak Nia.
Nggih niki pamundutan saking Bapak Kadus Ngrandah. Piyayine sing pundi, Nak? Engkang niki. Sing brengosen, Mas. Ora maidun, no? Biasane piyayi brengos ini lumoh. Nggih, monggo. Nggih, tayo Pak. Bulurah. Nggih. Tak sowan bulurah sih. Berkah pangestu panjenengan. Nah, sarung. Kinara. Ini ke panghormatan kunjuk para tamu Kadang Sutrisno Budaya. Kemarin Ujeng Amir Sani Pagelaran Seni Karawitan Laras Romo.
sampun katuran. Sinarikan pagiban karawitan laras iromo sinengguyung MS Audio Setia Rekod Profesional Video Syuting kepareng minangkani setunggaling pamundutan saking para tamu sinedhan maligipun Kadang Sutrisno Budaya riyi wonten panggodhaning katresnan. Pono niken nonton metoke boten. Niken. Ora ono ya. Liwung. Oh nggih, liwung. Monggo kula dereken liwung. Liwung oke. Yo. Iki budutan adi kula nang liwung iki. Laki liwung dheweke. Yo.
GP Ponorogan Ria Barongan jadi wajib. Nggih monggo wonten longiting asmara.
Pancasila Pasukan ibu-ibu, ayo dibuka lagi domete. Sabdo Pandito Ratu. Oh. Iya dok, iya dok. Sogok, sogok, cok, ca, serap, iyo, Pancasila, akulah pendukungmu. Berkorban untukmu, patriot proklamasi. Pun mas? Karek sithik nok. Hah. Sabdo Pandito. Yo, solo. Diramekke monggo.
mateni rondone kelingan manis esuk Asmara. Pun apa lanjut niki? Lanjut. Nek lanjut ki sawerane metu Pakde. Ah. Ayo ayo. Ajur Dewur. Sapa ki desane? Kurang Pundi sawerane? Aku nyanyi ket mau lho. Ayo. Cetetan sajrone ati.
Pun Mas. Pun. Janjane apa ora? Oh iya. Janjane kowe ning endi?
Pun, nggih. Sabar yo, guys. Yo. Sri Uning Dor. Jeno dereng dibayar kali bapake kok. Yuk. Amit Bobo.
Tos. Mbah, ojo dolanan sorbet jambu. Putih kabeh rambutmu. Wan iku Mas. Kasih sinarengan laras irama. Ojo dolanan benang le. Setengah apa Mas? Setia record. Bose iki bose. Bose iki anak gue mletre. Alah. Lo. Sampun jangkep cacah 18. Irama dados to. Wis Tak. kalau komentare Wong
Wis. Pun puas dereng. Pun. Urung, sejelok kasne. Ya. Dor iki berarti wis kelakon dor. Ndek mang urung enek dor ngono kok ya. Sampun nggih. Pun ping 3, berarti merada lega ketoke. Jamu godhong cubung awe suwe ra nate ketemu temu pisan ning pikir bingung ya Dik sinden mentir kok ke oleh-oleh yen ra tempe aku ya mo pilihke sing olah ngaleh yen ra slirane aku ya mo seneng rak sepedane sayang sithik ra ono berkone aku seneng nyawang slirane sayang titik ono sing duwe ora jamu pisan godhonge telo wis suwe ra nate ketemu temu pisan ning pikir gelo sambil kemangi yuk, warung dayang yuk. Kabel kemangiri ini, mungkin warung dayang.
Monggo waru doyong makin terpurno. Monggo waru doyong. Doyong ning pinggir kali. Ayo moblong ayo moblong sing dadi ati. Mikul suketi entul-entul atine karep ra bisa kumpul. Sololololo. Waru-warune doyong ya Dik, doyong ning pinggir kali. Dasar ayu moblong sing dadi ati. Ngetan bali ngulon tresna tenan apa mung guyon. Waru-warune doyong ya Dik doyong marake ngetan. Ayu moblong dadi rebutan. Timun sikiarane ayo bangun negarane. Redor pas purno mangke yuk. Jedor kene iki. Ayah Umbul Dogo. Paripurna pakelaran karawitan les gundes Nego sami penghormatan penjupan yang ikut para penyusup anjing sepedalam doreng hadapan pengayoman para pamangku budaya papat untuk dilakukan kerandah para kelompokkan pengimali gimana pun kelompok bianto belasan ibu ingat angsa kelompok tadi seberapa para sutresno budaya kata kinasih ingat kelompok sedani kami terus sabun dengan pengimanci wayan masa polo dumawai kontrak paripurno Ibu benih hangin dulu sakonco Pagliman karawitan laras iromo Pradopo dauh pangandikan ibu nikah pekarso Bawa Bianto telesan semerabah sak keluarga Win mahrab ya teman-teman Serta atur suko parisuko Kasih kata ketewetan kekirangan Deda di Wiromo Keparan kulo sakonco Dodos dari kalopatan Sabun ngondono jejari tasawanta Betul sakit Indo Tumi sakoromo Betul sakit Dimang saking Keparan
malah keporok oleh petani Indonesia. Kali berikut kawan tuan kadang kemudian isi sambut berbasabi. Megah pribadi pulang akan dibilang keriganakan kata pada dicoro ugi kata kegeraripun. Lawan tuan tuan saya pangas sopo. Memilih akan belum Pradopo Dewa dengan Ibu Bogianto kepar badi leser tegal basilan nyuwun pamit. Solah tingkah kinaria sembah punau mudi kinaria bukti. Kadi sati surat bila jadi gerak kebun jadi pakuki. Jaya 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 tidur boyo dari koro. Widodo salah binyo. Rahayu kaki murah harjai kak matanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.